Banjir. Matur suwun nggih, Mas. Iya. Dadi sinyale ora ya ora tekan ngisor. Sik lagune sing piye, Mas? Lagune sing piye iki? Mau dalan aku kudune ora aku. Lagune sing piye, Mas? Mas sama sing ndi? Sing ndi? Baju pink apa coklat? Niku lho coklat. Ngundangnya Mas Allah. Mas nama dari mana ini? Dari mana, Mas? Dari tadi di sini, Omi. Aku dari kemarin. Dari tadi di sini, Bu. Dari tadi. Bunda yang ada di depan minta lagu apa ini, Bunda? Gimana kadung? Kiri terus dalam. Kebusin apa? Sesek kebusin. Ojo mama ya sana lho ini. Diceplok, apa nyanyi? Pupusin apa? Sesek gentenan no, Mas. Bapak iki rung dibayar iki kok ora diceklok wadah Bapak Arif tenan iki kok. Mas Aji sabar ya. Pupusin langsung duet mbek cemplok karo Pak Rahmat. Di bojone Bapak sing nyanyi ayo. Ayo cemplok. Ayo. Ini. Susi, jangan nyanyi pupusin langsung. Permintaan lho iki, jaluk ana ceplok. Iya.